masalah pertanian kuwi. Nang Jakarta wong kena santet kurang-kurang terkubur serkonane. Lucu wong. Dadi harus disumpul kapuk. Ana sing wong weteng kebuk gendron, ana sing kebuk cacing, dadi nganti ora konangan. Kuwi cacarane serat diurusi pemerintah Pak Pergi. Kuwi tahun kan yang isin mare. Nang kurang kurang. Ya sini wong biasa dia udah darah TV, wong desa ngasih kesia-sian. Mengburu tandur beri larapan pen kematian ono barang. Anak bupairah nembet tandur kok set nilar dunia terus tandur nang sawah. Ini wong potani sandet nih wong. Ya merah. Sangat mati. Lagi kebanyakan temenang. Masuk angin tempat ini temenang. Ya ramai pro jadi. Anjur geruh nyambut dan desa ke orang gena-gena rasa-rasanya ngono kuwi. Jadi dibukumun kebak tanggarnya ini paling ngau ya gini tuh kan di sepira ini kiyo nji ini kiyo nji kiyo pak kalau hal yang biar negane bilanya lah nji tuh kok nanyong jadi kenang yang gerekan kuwi kuburan sing kenang demonstrasi ya betul wanti kemiskinan uangnya dari IKB sama orang duwe orang kena meluru buruan anjing nembung bedil uang nembung apa bedil uang ini setau uang aku perhitungnya uangnya anjur kalkar kue menang kuburan kuburan nasakom diplomatik ya kan aku anggar nembung apa-apa bedil dar nembung apa-apa potongnya abuh. Ya apa, temung apa-apa, mari abuh. Kita jenisnya darah santri nasakam diplomatik. Kayak gue, caranya gue kawan pulang, ngomong, pak, pulang, pak, ngomong. Yakin, pas ngepe gue bian menang. Terlalu burang kesasar-sasar, masa gama pulang-pulang, konjukati wong kematian, ya jijir tau wong. Nginyak senyap. Anjur panganan pengajian sing tak kok sing tak uang utama sing marah mendem wong gue kira-kira nih anu marah mendem jadi nang kotak ya sing jenis panganan ya apa-apa kue nak orang karep nang berbahaya nah iya anjur sega kalau denger ada di pati ini anjur panganan cepon potoh mana orang wani yang ngirim mana orang sebeli kota ni setambian, mana wang cari kena dulu kena dekat wang dia. Ini orang mana pak? Orang mana pak? Ada congplong, ada dua orang limau. Jadi kerja apa siapa padanya kayak sing wadon, sedulur pas siapa nawai, siapa ngono ke, wang mesu, cara mering dia. Nang kota ke orang kena suci kerja tengah orang kan ditiru. Jadi wong kanakis anti pemerintah pemerintahnya cara nilai pemerintah cara demonstrasi. Jurnal apa apa kemata apa apa serat durusi tak mau bisa. Ini nantang pemerintah sebenarnya. Karena si wong luar wong kota sini buat jarang di mana. Ana kabar apa maning? Hah? Ana kabar apa maning? Ya kuwi tok guru. Dadi kepengin takon wong kuwi. Ana pangane kok mare mendem wong pengajian. Karena kuwi. Ya biasa kuwi kok ndelok wong TV, wong karene wong wong ngaji kuwi ngono. Rombongan kapal lah kaya dek iki carane ngono. Beli mulutang carane ngono. Beli mulutang mancang kuban walau di uang jadi pati ini setau ini mendem panganan apa-apa kue anjurannya sing mendem sabun barang mutah mesin nang kamar mandi kamar tidur ngasih rakon nang setau ini takut pada dunia menurut ngandul kulon lapang pandeglang
Jakarta. Wis tau? Durung. Sekali-kali gajal. Anjurana wong minta makan bu urung sarapan esuk sik pentana kuburan tak saguh. Kira glimpong. Ya dhewe nekat-nekat mari wong kene tak nasare wong senyo. Tatarane wong jaman biyen karo saiki iki wong kene kuwi ngono. Yang ketek iki jane tu TV ngono. Tarne tane prege ngono. Nanti panganan kak sedekah nganti kak ngapusi uang tanpa sedekah cara jane orang nyarapi. Ning asli kenyataan mulane ana wong merantau dadi dongeng mendem masalah panganan. Kowe sampe tung kabro. Ya iya. Ngurang gone ka. Kuwi mete kowe sa. Atun te kowe sampe tung kabeh ka. Epan pan wong pengajian ngaco wong. Antara sing lara busum, abus kile barang. Ya rusuh jenenge. Jadi pang pundi ngono. Pak ora genah wonge pamungku ngene bermalang Pak temune manang. Artu ngono artinya jauh Pak. Enggak ngedek di sini ngono tau. Wajib bule campuran-campuran nasakom kuwi. Di pasen kemunsi aku. Heeh. Ma pur enggak sreg genah-genah. Heeh. Ya wis. Nah dike. Terus seluruh berubang karo pakon wong kuwi aneh. Oh. Di wong urip dadi aneh. Oh. Ya ngene dadi iki. Yo ki nak ginger kamion iki pol mare. Di iki rekam apa? Ya kira kuwi persen kuwi. Tetara ini kan Semarang itu ya. Semarang itu ngetan yo nek kuwi ngono. Kan Kudus barang kuwi ngono. Oh. 400.000 borongan makat mulih stok. Kesasar-sasar. Kalau tangan orang tukum nak kanau, kita ni bang luru buru bang, kesasar tekan Semarang ni tau, yang aku kemarin, neng karang jara bunga susah, orang luru buru bang malah tangannya reyang, yang orang kene kenau, amora terbelong kan malah kenau, serakakan biaya. Yo, wes hati-hati kan? Ya, kipray bang. Praia, mi.